Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam arit pecinta hewan N2 TV. Di Sri Pendowo ini, Kecamatan Bangunrejo, Lampung Tengah, ketemu Mbah Narto gue. Lagi ngarit. Mbah, ini lahannya berapa toh, Mbah? Ngene Mbah Narto, Mbah. Kebon ini kebonnya jenengan itu, Mbah? Nggak dengar, nggak dengar. Woi, ada kebun singkong, tanaman nih. Yo yo yo. Wih. Sehat, Mbah? Mbah, sehat. Alhamdulillah. Jan, jan. Kambingnya piro toh, Mbah? Ya, Kambingnya seberapa? 10 sih kan. 10 piuh. Tiap hari ngarit, Mbah? Mana? Hah? Di mana loro sing salah urung. Orang tua kalau ditanya A yang jawab B ini kan lucu ini Mbak Nantanya. Kambingnya 10 toh, Mbak? Mana? Iya, cilik-cilik. Enggak taruh daun singkong aja toh, Mbak? Tuku meneh telu kae malah larang-larang kabeh. Apa nih? Rego 19-an. Kambing? Iya, paling anune ndase mlentu-mlentu. Oh. Api-api berarti, Mbah. Mbah, kebun singkong ini sapa, Mbah? Mbah, kebun singkong. Iya engko. Ngresiki kebaratane sik. Heeh. Terus habis itu jeroane. Waduh, kambingnya 10. Ya saya aku beduk-beduk ae ngarite. Beduk-beduk, Ya, duhur. iki mau ditinggal yasinan. Ah. Ra ning sing nyang omah. Tiap hari nggak ngarit toh? Ora, Tur kadang kala. Kadang kala lek pengen ngarit ngono lho. Yo. Daun singkong iki akeh, Mbak. Tandonan. Ya, Mbah. Tandonan daun singkong isih akeh. Ya, Godhong singkong isih akeh. Iki sak plastik. Oh, masih sak plastik. Daun Angger entek ya tuku neh lah. Oh, tuku to, Mbah? Ya iya lah piye? Lah iki ngate ndang metik nih. Ya ora oleh. Hah? Ya ora oleh. Enggak boleh toh. Lah ini kudu ngono Mbah Narto toh? Ora oleh. Lah ngene sapa Mbah iki, Mbah? Kebon singkong. Kebon singkong punya siapa? Nah, Bu Bedan. Oh, alah, tak kira ini Mbah Narto. Ya tinggal rere toh, Bu Bidan ora duwe Tuku aku kambing. iki. Hah? Tuku. Tuku. Sak plastik 250. Iya, Satu plastik 250. tapi ya awet. Awet. Iya. Sore-sore ngarit. Mbah, nembel wis buka bengkel sepeda wis enggak capek toh, Mbah. Sore ngarit. Ya, Mbah. Isuk sore tekan nang bengkel. Lawan bengkel. Lawan bengkel. Yo. Pagi sampai sore di bengkel. Ngarit masih kober. Ngurusi Sore kambing. ngarit lah nang wektu. Katanya kalau nggak ngarit, kalau nggak ngingu kambing, badannya pegel-pegel katanya. Ini di Sri Pendowo, Bangunrejo, Yang Lampung. penting waras awake lah. Isu ya arep gawe kandang. Hah? Isu arep gawe kandang ya. Kandang kambing? Loh, wedhus. Kang Sisu kan ngingu sapi toh? Sapine karek piro? Telu wae. Oh, mau nambah kambing toh? Mbok kapan yang gawe wis tuku SBS. Mbak Narto, kalau nggak keras suaranya Weh, nggak lucu denger. ya. Tuh, Kak. Rumputnya sembarang bebas. Orang kampung itu kalau bikin kandang, mau kandang kecil mau kandang besar, nggak perlu pakai izin, surat izin kampung, surat izin pemerintah, nggak. Bebas, asal punya dana, asal punya modal, asal punya kemauan, mau ternak kambing 100, 200 ekor maupun banyaknya seberapa, nggak pakai surat izin. Menarik. Yo. Ini kebun singkong milik tetangga. Mbak Narto ngaritnya di sini. Aku budek an. Hah? Aku ki budek. Itu wae ya ya. Ah. Berarti ngomongnya kudu seru ya, Mbah? Ya. Ah. Woi. Gak mencret, Mbah. Eh? Ngene iki gak mencret. Ora lah. Campur-campur itu. Campur-campur. Campur ya ora mencret lah. Ini rumputnya banyak SCC. Loh. Aku terakhir cilik ngarit, dadi nilai harus suket iki pengen ngono lho. Terus? Aku kecil iki pegawane ngarit. Ah, Dadi iki terus suket iki pengen ngarit. Nek menengahe berarti keju, Mbah. Iya. Oh, kalau dari kecil pekerjaannya ngarit, hobinya ngarit. Jadi kalau nggak ternak, nggak pelihara kambing, Mbak Narto itu bingung mau ngapain. Akhirnya pelihara kambing 10 ekor. Bidar nggih tuku ladang ra cukup. Tuku wedhus wae. Kambing. Kang! Ayo nggih tuku wedhus wae. Lah nek ngingu wedhus duwite ge apa, Mbah? Alah yang nggih duwen-duwen lah. Hah? Duwen-duwen. Duwen. Enggak wedi karo nganu to, Mbah? Jamur-jamur itu, Mbah. Enggak. Jamur Jarine apa? Jarine nek pas embun wedhus marai mate. Jamur apa? Jamur sawit. Kuwi Jamur sawit malah dimasak. Ini loh. Tanahnya kayak gini loh, berjamur-jamur nih rumputnya nih. Banyak jamur-jamurnya. Kalau pagi ini bahaya, katanya upas kebun gitu kan. Untuk kambing bahaya. Angger lemu tariti kene iki. Tapi sama Mbak Narto biasa aja. Ini kalau daun singkong kayak gini, nanam singkong yang batangnya 2 atau 3 itu dikurangi tinggal satu-satu. Nah, yang diambil itu kalau yang orang tanam singkong ya, punya singkong, punya kambing ya. Jadi disisain satu-satu, yang lain diambil buat pakan kambing. Nanti kalau sudah mau panen diambil lagi. Nggak boleh. Jarak tanam singkongnya itu sekitar 70-an ya, 70 persegi jarak tanam. Singkongnya Yo. di sini ya singkong karet. Karet ora? Kalau untuk kayak gini singkong Garuda, singkong Kasesa, kalau singkong Thailand, semua buat kambing daun singkongnya. Artinya kalau singkong racun, singkong enak, semua buat kambing bisa. Kuncinya biar nggak mabok dibiasakan sedikit-sedikit dulu. Kalau sudah terbiasa nggak mabok. Biasanya kambing yang belum pernah daun singkong itu Bisa keracunan, bisa kembung, bisa macam-macam. Nah, caranya bisa pakai daun pisang ya. Pakanin rumput, campur daun pisang, setelah sudah perutnya sudah terisi, baru daun singkong. Nah, sore-sore jam 5, jam setengah 6 itu jangan dikasih makan kambingnya. Kasih makan daun singkong ya. Bisa mabok. Kecuali kalau sudah terbiasa metik sore, kasih sore, metik pagi, kasih pagi, gak biasa. Kalau sudah terbiasa gak apa-apa. Kalau belum terbiasa tidak disarankan. Wis pirang dino ngarit terus, Mbah? Eh? Ngarite wis pirang dino? 2 dino pisan. 2 dino pisan. 2 hari sekali. Ora Mbah mesti ngarit. bendino. Tidak setiap hari ngaritnya. Kadang-kadang diewangi putune. Kang Sisu toh? Anu, Tian. Oh, Tian ngarit ke? Ngarit Tian ke. gelem toh, Mbah? Gelem. Tuh. Tapi ya kadang-kadang Itu yang di motor jauh. Engko mari ngarit lah tak ganti cilik kae. Jaluk duit. Ya kaya ngono. Tadi itu yang dibonceng pakai motor itu daun itu semangka. Daun semangka. Ini ngarit-ngarit di sela-sela singkong ya. Banyak, bagus, bagus-bagus, hijau-hijau, nggak disemprot, aman. Tapi biasanya yang kayak gini nih, pas embun yang kayak gini nih. Ini kan berjamur toh, kalau pagi kan berbahaya. Biasanya kata upas embun ini, orang sini ngomong upas embun ya. Jadi kalau pagi diarit, masih lembab, dimakankan, kok rumputnya dikasihkan ke kambing, biasanya kambingnya lumpuh. Nih. Rumputnya hijau-hijau. Rumahnya Mbak Narto itu depan sana. Ini ngarit di sekitaran depan rumah aja ini. Kucingane. Akeh kucingane, Mbah? Kucingane loro nyantangan anggere kenengi. Nyapa bocahe? Daun apa jenenge? Sawit, Mbah, ora dipek. Ora. Hah? Kan wedhus gelem toh? Alah kuru. Mare kuru. Iya. Oh. Nih daun semangka nih. Wah. Wih, godhong semangka. Yo. Terima kasih, salam ngarit, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.